Oh, tenggati. Lho, Prita. Dek ayu-ayu wis. Pokoke pokoke ra nguci wani. Untuk RBM ki ra nguci wani. Nggih, monggo. Monggo saking para pamriksa pados papan ingkang langkung sekica sumangga mriksani kiprahipun kanca-kanca Raga Wahyu Mataram. Taning Bapak ingkang pungkasan menika Bapak Putri Raga Wahyu Mataram. Siyaga prajurit Ranca lumaksana makita Wita Raga Wahyu Mataram. Ae.
ya. Ya ya ya. Oh oh oh. Ya. Oh oh oh. Yo yo yo. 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 Ya. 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 Oh
ya. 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 Slow. Ya. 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 Yo. Yos. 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 Wirah-wiratan, malang-malang utung, tatas tutas, olo manglu. Olo ah, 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 olo ah. Wirah-wiratan, malang-malang utung, tatas tutas, olo manglu. Wirah-wirantas, malang-malang utung, tatas tuntas, olo manglu. Wirah-wirantas, malang-malang utung, tatas tuntas, olo manglu. Yos. Iya.
duling surya rinunci sakarama lati yep aku mohang landang para kang ungguling perang awas ya Nyoto Satrio sejati losolan bongso ase tuku sumonde koro woi awase Sepo kang kapiarsa Jati lan raka wayu Mataram Os kawetara saindang ing Yon kacang kelawara kuswa Amakura krangga mewang gegeteri Omyong swarane gumara Wara pangkriing turangga Bende peri mujo sawarana pangungko Pracinohu mangkating trang Kambira tiasinga curit Ora. La. Yes.
ya yo ya ya yo ya yo andang ya mas hey ana milingan aja dipakai buka kelingan ambalang ambandu amin celok ning koro ambalang biru awalang putih bujang maneh ya ora kloyora sing wis duwe bojo ora tak mulih andeng ya dik ana pilingan aja dipandhe undang kelingan walang kekek mas walang kekek heeh karo walang abang karo walang abang walang gadung ayo nah iki ya nggih heeh cewek-cewek cantik-cantik wis do cewek cantik kemasukan hantu wis mas urung urung ta urung ya urung wong sing iso hantune santri lagi di download mas heeh nggih ini tadi ada request lagu Mas Rizal gimana Mbak Rizka request lagu dari Pak Detono iya apa tuh lagune ninggal katresnan ninggal katresnan nggih monggo dipun aturaken nggih kanca-kanca ninggal katresnan spesial kagem Pak Detono nggih matur nuwun awit sampun rawuh nanti to mau siap pokoknya dituruti sehat-sehat ya Pak Deko sehat selalu oke monggo oh sik delete sik monte lagi balesi WA-ne ayang kok lagi balesi ayang heeh oh iya sik delete ndak nesu ora apa-apa heeh oh drama Ilar oh ilal oh apa piye Mas ilal kira tercendak ilal nggih mau tak tarik sithik ada sedikit trouble tapi pripun enggak Mas apa-apa Kodok buyar saya lagi trouble Mas ora apa-apa drame apa wonge apa wonge ra trouble to terus kita wis dadi wis dadi kudu wonge sik trouble Mas ora bathuke ora eso murah senyum kok sing ngedram wis senyum ya aduh mangke Mas Monte coba banter Mas alon Mas yo sekian ya yo hatiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa
sajroning atiku sakwise sliramu ninggal aku apa sliramu mangrasa aku kudu sambat karo sapa wah iya ta Terima kasih Mbak. Oh ya, siap. Tono. Matur nuwun Pak Detono, lancar-lancar rezekinya berkah barokah nggih. Amin, amin. Iki ning loro karo kasmaran rabies, Mas. Kasmaran rabies. Waduh. Iya saiki kasih do kasmaran ya, Duk ya. Oke, Mas. Heeh to, wis tenan. Lan jenengan? Aku ora. Oh, jenengan ora? Ora. Ketoke biasane ngger ngecop sing digawa beda-beda. Ora iki. Aku ki mujan wing dhewe temenan. Ayo semelang dipek kancane kuwi mo to, Mas? Aku ora sing rada lutung ora tak jek. Heeh. Nek rada ngono rada biasa wae ngono dijak. Rada biasa wae ya ora tak jak padha. Oh padha. Aku koncoke tetep geragas kok ya Mas ya. Mbok arep ayu, mbok arep elek tetep didaglang. Ya delok-delok wong. Nggih, kasmaran Mas. Oke. Alah tete. Bu njaluk tulung jowoke wedang Bu spesial kagem Mas Monting. Spesial Mas. Nggih. Mas. Pengendange ngelak. Lanangane ra ono Mas dicoblos nganggo kuku ya Mas. Dicoblos nggo wekmu Mas. Maksudnya kukune wekmu kuwi lho. Nggih, sampun. Oke, dikasih. Dikasih kasmaran rabies Mas. Kasmaran lho, Dek. Kasmaran iki Mas. Enak, Dek. Prita. Apa aku iki kasmaran endi? Ora doyan mangan apa maneh dolan ingin tanasa ketemu dirimu seorang duh wong ayu tambah nono rasa tresnaku yeah.
nyata. Muga-muga bisa dadi kasunyatan. Kasmarannya sudah Mas. Sudah request dari Pak Tono. Terima kasih. Terima kasih banyak atas Pak sawernya. Tono. Iya. Lancar-lancar rezekinya, sehat-sehat Amin, selalu, amin. Jeh.